tenan awakku saiki. Jedake radio yane pas dagelan ki wangune. Delok genjinge iki. Loro-loro penak tenan. Nek nang ora nang ya aja ngono dua-dua. Dro. Jan marem tenan. Ayo wong ki kabeh ki sing dadi ki perujuk. Gandeng rujuk saiyek saeka praya. Praya dipa. Padha ngrembug kahanane gending loro-loro kok ya penak. Monggo gending loro-loro kuwi wis kuna lho. Ha iki kok iso penak. Saka mbok menawa sing nabuh ya sehat, wareg wang. Ayo wis. Hayang pisanan ciro-ciro patmanem nemro ro. Girengane sajake ya cantas-cantas wong. Ora ketang tenane nermumuh. Ane yang pancen seneng tenan urip nek sugih serana sing madani. Sandung jegluk Kampung Karangnangka Kiyemi Sastra Siswa Hadiwinata Andaya Ingrat Tirta Kamandani. Ha kepiye ta? Tangga Twaro ana sripah ora menyang ya ora apa-apa. Ning waton nek genduren teko. Kuwi dadi garis besarnya. Wong kang wis nindakake disiplin arep ngapa meneh? Kesripan ora menyang. Ora layat. Ning genduren nyukupi. Kata hitungke nek ming layat ki ming ngeterke wong mati to. Kaya ora perlu. Nek genduren ki barang wis mateng. Nek njur tak tekani ya sik mangan sapa. Arek dadi pangan sik mluwa to. Ngangat sing di omah mesake. Monggo akeh, ya nek gelem ngundang aku, ayane to. Ayo wong sugih iki wis kepiye? Esuk. Wis mangsa, ora ketang bakar greh. Ning nang kampung kuwi kok wis kemutuk. Dirasani mesa. Wah, nek lor kono ya ane wis mambu. Ya batin atiku mambu apa? Arek ya aja mambu greh ngono ta. Mancan tak gawe memanas wong sekeng-sekeng kuwi kok. Bakar greh, wetenge medo perih. Lah jene esuk urung wedangan urung ngudut mambu gerar ngapa ora perih. Seneng tenan manasi wong sekeng iki seneng tenan. Kancane dera mangan. Aku wis mangan nang ngarep lawang. Ya men raketang ngintip garing. Ini rak mangan. Weng aku le gelo kuwi wah. Wah wis rupaku ki ya jek rada melek. Ning kok ndek anak. Sedih. Anak ki wis dadi anar kapake. Pateni enggak kena hukuman. Dingu ngriseni aku yang ngarep kletek-kletek ndek bojo ya. Dua anak semono sing tak pek ya wegah. Wah, ya wis cilaka tenan. Wingi do ngarep entuk wong apik banget. Ning wis lara cacate. Nalika weruh ya neming nang dokteran. Lara TBC kok pucet. Ning nek tak pek wangune ya weruh bandaku ki mari wangune. TBC ki wong kekurangan duit. Ane yang jet nang omah kilang-kilang dhewe. Ya wong ki nek seni wis kaya ngene iki. Melek pakani. Mulih sangoni. Sithik nganyang ayo wis. Nekal wis dilalah kethuk kanca. Bayarima ning tasku keri dilalah. Kaya ning bakbuk wae. Dan iki dina aku arep ora kantoran. Merlokke nyeng anakone anakku tak todi wae kok. Ben.
Le. Kula, Pak. Lene rasa kula bareng. Sampun mireng kok ngendikane bapak lho. Heeh, apik to wong tuwa omong dinjen. Dadi garis besare bapak niku getun to anak-anak kula niku. Oh, tak rungokke tenan. Lah, Ayo wis ayo. Menentang pancen. Lho, mboten menentang lan niku namung matur napa wonten. Iya, iya. Berdasarnya tok kowe tak rasani. Getun le anak-anak. Lah iya to. Tak pateni nglanggar pauk. Mesti kena paukuman. Ayo, nek pancen sampean getun le anak-anak kula mang balekke mula bukane mbiyen. Mbokmu wis mati. Kowe tak balekke sak nggon-nggone ya mo. Ah nggih mboten apa mbiyen papane ngendi kok. Saiki hitung-hitungan. Nggih. Wis ana seminggu iki kok pola kamu kok merengut wae iki ana kepentingan apa? Mesti nek Munggo ngap apa ora penak kuwi rasane. wong merengut ki mesti kagel to, Pak. Ah ngagol iso. Kagel karepe. Lah iya karepe ngagol sapa? Ngagoli kula dhewe niku sing Kamu lho. nggih. Anak kuwi mesti serba kagol. Wong wis duwe kedemenan lan wis duwe inginan ora duwe. Aku mesti kagol. Anak aku arep apa-apa entuk. Lah aku ki pepete nyemplung sumur entuk. Lah sak karepku to. Anak-anak mesti kagole. Arep mangan enak ngenteni dawuhe bapak. Lah nggih. Nyandang apik ngenteni bapak. Ah kagol to? Wong ana sing ngingu. Nah, aku ora ngingu, ora gejarak kok. Lah kok ngaten. Bapak kok terus ngipatke. Ya ora ngipake, apa kowe templek nang dalama aku. Sampeyan niku rak dadi kiblat kula. Apa kagolmu apa? Terus terang kowe karo wong tuwa aja rendet-rendet. Ngeten nggih, Pak. Heeh. Dados sengkele monggo, ning kula matur napa wontene. Lah iya apa ora ana dianakke? Nah nggih, unek-unek ing ati kula tak aturke gene sampeyan nuruti monggo ora monggo. Aku wis matur karo wong tuwa ki Mesti turuti anak sing jeneng anak pola Bapak Pradah ki sik ndi? Nah, mila Muni apa sing ora nguragat mesti tak turuti. Kurang apa aku dadi wong tuwa umure ya nyandra. nek niku jenenge wong ora kena disambat sebuti wong. Kena wong urung tak lairke. Kanca kula niku rak pondho anak-anak. Ha iya, wong duwe bojo. Mula niku. Aku arep anak karo sapa Mbok Ijen? Lho mula Omong kuwi nganggo diteliti, Ha, nggih. nganggo waspada, nganggo ekonomi. lho. Kane masalah bojo kok perekonomian barang. Lah yen ora ndek pangertian, ya sasar-sasar kaya ngono kuwi. Nah nggih. Nyerek kancane donte anak, ora trima nyerek. Ah kena. Ini nggih bener to. Ning penyerek kamu ki ora bener kleru. Lah ngijen kok mana? Lho, mula niku sangkan parane, anggen kula matur bocah-bocah wis do anak kok aku durung. Mergo urung ana jodhone. Nah iya. Nek sono jodhone ndang duwe anak. Ah mesti to manak ki luwes kok. Lho se pripun? Siji entuk, loro entuk. Ya wis miturut kekuatane awak. Lho kok ternyata. Kan mboten sampean le ngendika kok wis saged. Karo wong tuwa aja ngengesan to. Nggih mboten nyengenge, sampean le ngendika ya aeng kok cepet. Aeng ki po sing tak ngomong kuping. Ngono, rak muni aeng ki nganggo setimpal. Ngono, sing muni bapak ki apa? Kuping apa irung? Cangkem kok. Lah nggih. Kok aeng? Lho, ngeten. Kula niku kepengin duwe bojo. Lah yen duwe bojo apa tak elekke to? Bener bapak orang ngelekke. Ning napa bapak niku iso ndandani kekarepan kula? Lho, iso to? Nah, nek pancen bapak iso ndandani karep kula niku ngeten, mangragati kula niku pun duwe seneng bojo lan gegandengan karo cah wadon. Nah, mila Pak sakniki bapak purun mboten purun kula aturinakekaken putranipun Pak Jogobaya. Sampun 2 taun ngen kula gandeng lan kula wis duweni Dadi karo truk wis dhisik kowe. Lek gandeng kuwi. Lho, Truk gandeng ki rak iki wae kowe dari 2 tahun. nggih 2 taun. Edanane. Ya kuwi karepmu aku kan kepiye? Nah, karep kula bapak sowan tengen daleme Pak Jogobaya nembung bocah niku jenenge metu dalan. Lah rak prayogi to wong anake wong tatanan kudu ya tatanan. Wani tanggung jawab sing sak tenane ngaten. Ning apa wis bener? Wong tuwa ngragati kok ijo dikongkon. Kon nembungke ngono kuwi apa kowe iki wis jumeneng ratu. Nek kowe iki wis jumeneng hadirin ngono ya.
Bapak kok ngendikane ngaten. Lah kula nek ora matur bapakne kaya ngono kon matur karo sapa? Nek bocah Jaya Kawra ora ngono, Pak. Nggih. Kula pun seneng cah wedok. Mangragati. Pen. Lah kok iji tok kongkon kluyuran. Lho. Napa kula nggih nembung dhewe ya? Aku ragati ora sayang. Nggih. Pirang juta? Duwe. Ning jejodohamu bakal terakhir. Iso ngingu cah wedok wong nyambut gawe urung. Arep tak pakani apa? Lah engko yo tak jalukke aku nyet bojoku. Kuwi nganggo saluran sing retik. Dadi ideologimu ki Bapak kok ngendikane kok dhuwur-dhuwur ki mbiyen aduh ora cendhek ya cebol tenan saiki. mbiyen ku weton apa to Pak sekolahane kok? Lho. Ayo sak sekolahane kok. Aku mbiyen sekolah tak leboni kabeh. Padane urut Karo terus karo ora mpune. urut saka sekolah dasar ki ya terus tekan poke sekolah niku. Ya iki pokok nek kowe njaluk bojo, aku tetep durung bisa. Sebab repot banget. Engko tak ragati kowe terus ora terus. Yo terus. Ah bojomu jelek ta, kowe ora nyambut gawe. Lho, Ora, bojomu ki bakal wedok. ae mesti to wong lanang kok Saiki ayu ta tak siri iki. Lah Nek wis dadi bojomu elek ki wong kowe ora iso ngragati. Lho, Ora jaluki cemara lemut jolong endi? Lemu goleke ngendi? lah mangke nek disambat sebuti bojo ra Kaya ana cemara, tilasane mbokmu ning putih. Ora gelem. ayo ora patut wong nganggo sambungan kok putih apa. Lanane kok dadi rido. Kok itu. Sesuk kula nyambut gawe. Nek wis disambut. Anak, akeh ndek bojo kok arep nyambut gawe iki ora ono. Pun Pak, sesuk kula tak teng kantor. Ha ngapa? Sakjroning durung nyambut gawe, wong tuane ya nyukupi Emah. ngingoni anak bojo. Lah Kowe malah nek iso aja tak terus. Gandeng kena dipedhot. Apa meng kekuatane wong urung digodha kok njut cuma toko ndek bojo. Moh bapak ngendika ngeten iki ora aku aja maklum wae wong lanang, wong tua, anak-anak ndang ndek bojo kepengin ndek putu. Ora kok njut kowe urung nyambut gawe. Huh. hak pripun. Nesu kok. Denger nesu kok hak-hak. Aja, Sampeyan ngendika muni dipedhot. Niku ora ketaman. Nek ketaman kaya kula niku nggih angel lan abot to, Pak. Nding bapak mbiyen ke taman ya ora kok kowe kuwi kok. Tenan, Ketaman apa? mbiyen ki sing arep tak pek mbokmu kuwi Endo. Tuh. Endro niku Endro napa? Mbokne Jawa, bapakne gembel kuwi. Niku sanes. Matane putih kabeh. Niku malah mboten apik niku. Bilo Mati lamur. ning malah kuthuk ora lunga. Tresna. Rambute kriting. Matane putih. Monggo disikat menina. Mana mbiyen-mbiyen kok Dut? Ben rata ladeni ndak rati turut. Ora usah gua. Pak, mbok nggih melasi karo anake to. Napa bapak niku seneng nek anake iki dicecenggring atine saben dina. Tekaning pati sapa to sing kelangan ya bapakne. Malah irit mati yo tak pendem bar pisan. Oh, nek Lanjut ming kare milih ta kowe dipendem ngendi? Yang manut aku. Oh, dadi sampean ki tresnane nyang anak ini jati ra ono to, Pak? Burung lho anak kok iso muni ngono? Nyatane disambati kaya ngono ya ora nuruti. Kowe awet cilik njen nganti semono gedene kok ora tresna ki nek tak pateni wingi-wingi. Lah wong kowe iki mbiyen ora iso mbrangkang, kowe tak ajari mbrangkang kok. Ora ketang lek ajar mbrangkang bengi. Napa nek awan ki rupek apa papane kok dadak milih Mbrangkang awan ora kala ki bejo kowe. milih wayah mbrangkang. Wis mah Ngeten nggih, Pak. aku ora arep tambah keluarga. Mbok nggih melasi kula to, Pak. Welas kok tekone kok kaya kere lah moh. Kula bapakne nermimi. Sampeyan nak ngerti kahanan kula ora minggu wis ora doyan mangan mergo kahanan ketaman lara bronto. Ora mangan ya karepmu lah ilatmu gom. Kok ora mangan kok kandhake wong tua, malah gedhe prihatine. Bapak mbiyen gek Joko selapan dina Ramadan, bedenan ra duwe. Kuwi wis kaya ngono kuwi wis tak lakoni terus. Niku ora wong prihatin, wong kepepet kok jebul. Nek kula niku ora barang ana, bapakne wong sugih, sarwa ora kekurangan, sarwa kecukupan. Kowe ngomong kleruwe kok mempeng. Pripun? Sing sugih ki aku kok dadi kowe melu sugih. Kowe ora mung nunut wong sugih to. Napa kula mboten ketularan? Ketularan nganti kok kadas.
Loh, nek sampean sugih ki apa kuwi anake sapa? Ayo anakku aning ra ya aja melu sugih kok melu mangan. Ora ndeni hak. Hake sapa? Hak ulo banyu. Ah, dagel tantemi kowe malah. Nggih, Pak. Mah. Nggih. Pak, Ora. sesuk ngaten nggih, Pak. Nek sampean wis duwe anak mantu, sampean wis kepenak diladeni anak mantu, kepengin siram mingkari siram, kepengin dahar mingkari dahar, mingkari ngendika apa sing dadi kersane bapak, wis ana sing nyediani. Siram kok tak umukke bojomu ki kae kula ki tak iso ta. Nah, iki kagungane bapak. Ha kok dadak tak omokke nek ndek bojo, aku nyemplung kula ora ana sing ngelikke kok. Lho kok tak omongi nek ndek mantu yo tak ado siram mangan, mangan sing dimasak yo tekku. Lah iki. Aku mung urip glundung semprong. Lah Nek ngudu cangkem kok yo trepek kula. nek ra wonten sing baoni to, Pak. Ngingu